Ketuk ya nyanyi. Mas Ketuk ya nyanyi. Jadi nyanyi siji-siji. Ya. Ngono ya. Oke. Iki wis ready, piye diaturke meneh? Monggo sesarengan kanca-kanca YouTuber Bolong Ngopi Tulungagung, Cipta Budaya. Iya, sayur. Ayo, Bok. Ayo, Bok. Hei. Kiprah iki lho. Ayo lho. Ya lo. Ayo Rut. Agus Ketuk yo nembak. Blonot. Blonot. Nembak. Wis. Ya. Cipta Budaya. Ayo. Yo. Awas. Lok. Oke. Bundut. Awas. Iya. Rasane atiku tansah kudu angguyu semono aku mung ora ngira saka gedene disumbang semu gawe bombonge atiku ora turu aku ngipi dadi ratu mukti elingku nganti saiki rino wengi tak pundi saya aji uga laku utama tetap langgeng. Disumbang semu gawe
Ambe atiku ra goyang dhewe angulati manis semayang sari lencer kuning tibane emas sinanding gambar siragane alus bebudene kembang jambe arum katane wow tayangan gonku kepranan yuk yuk Jos up Cipta budaya. Ayo ger. Ayo lo Mas Gomgom. Ye. Ha-o. Ha-e. Ha-o. So. E-o-e. E-a. E-o-e. Yo. E-o-e. E-a. E-o-e. Yo. E-o-e. Ayo. Ha-o. Ha-e. Yo. E-e-e. E-a. Ayo. Oh, ate. E-e-e. E-e-e. E-ho. Lo. E-a. Ayo Pak Eko. Ayo. Ayo Mbak Astu mangu-mangune diaturke. Pokoke sing kepenak cipta budaya lho iki. Ha-e. Ha-o. E-o-e. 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 Ayo lho Mas Dan, goyangane. Mas Mbok kalian Mas Eko. Oh. Lalu Pak Eko. Lagi wae. Ayo. Aturan pinaran mirsani putra wayah cipta budaya. Ayo. Ayo. Tuh gentak-gentuk. Yayan ngombe. Lali dong. Ombene banyu putih. Apa mimik liyane? Apa kowe njaluk Mas Ebeng? Dek, haus. Mas Eko haus. Sing rada butek apa bening Mas Eko? Iki Mas Piye, Eko Mas? apa rada bening tapi tutupe beda. Tutupe rada emase ya. Mas. Ayo Mas Pramu. Ayo Mas Pram. So. Lo. Yo. Goyangane. Satu. Rongan foto beling, rene otak tempiling, singgane kaya maling. Yuk.
Jos. Yo. Ayo Ron. Bangga oke Ron. Oke. Iya. Bangga dikayang nih. Oh, ya. Lo. Yo, ya, lo. Jebule kekuatane Kang Pramu ngedap-ngedapi mak yo kuat ngayahi jejiban Lok. Sapa kae lo kok mung ngandang bae ke apa sing dikarepake rono rene lo rajena lungguhe mbok iya kandha terus terang bae aku bingung nduk jalaran slirane cah ayu sing tak pikirake rina wengi mung katon slirane la iya apa wis ana sing duwe alah tresnaku setengah mati mbok mawas diri aku kang sago ngenteni aku ra janji kapan bisa urip mukti nganti kakini amit-amit jabang bayi sapa kae lho kok mung mandeng wae ke apa sing dikarepake rono rene lho rajena lungguhe mbok iya kandha terus terang wae aku bingung nduk jalaran slirane cah ayu sing tak pikirake mosok rina wengi mung katon slirane la iya
wis ana sing duwe ala tresnaku setengah mati kok mawas diri aku mung sago ngenteni aku ra janji kapan bisa urip mukti nganti kaki nini amit-amit jabak bayi yo iya yo ayo lo hae ho hae sapenakmu janji tresno karo auraku ananging saikine kowe malah lali karo aku isin yo plaku tuku sandal lalu aku jual mahal isin yo biyen kowe ngomong gething karo aku seneng sebel apa maneh tresno nanging saikine ra liya kowe sibuk ngrayu aku kepenake kepriye to Dik ora gelem duwe pacar aku nanging saikine ratinya kowe malah balik tresno ela
Beres. Langit mendung kutha Ngawi, beres Mbah Bayan. Wong udane tak sisene ning atas kok langit mendung kutha Ngawi. Cipta budaya. Ayo Mas Sutris. Ayo lho Mas Budut. Sugeng rawuh Mas Dwi. Heeh. Cukurane kaya klonto malah. Duwer. Yuk, yuk. Oh. Lok. Ayo. Lok. Iya. Oh. Yuk Goyang Siti. Esek-esek. Ha hei. Ha ho. Yuk. Ha hei. Jos. Yo. Oh. Ayo lo bok. Ayo Mas Eko dadi. Mas Eko dadi. Loh. Aroma. Yo. Ayo. Jos. Ye. Ayo. Mas Badi. Rene Mas Badi. Pak Badi arep jaran Mas itu. Ayo. Mas Slamet arep jaran. Ayo. Jarane. Kok Pak I. Bareng gilirane Pak I macak. Ayo Pak Nan arep Pak I. Ayo. Wah. Iya. Awas yo, Dok. Yo. Yuk. Lah ayo. Pak Duwer. Pak Rino C mboten derek nih lho. Lah. Oh. Ayo lo sing sayo. Bos Agung, keluarga besar dari GB Audio Kantoran Winarak wonten siapa ya? Rada rene lho, Bos. Pamundhut saking panjenengan Mbah Bayan langit mendung kutha Ngawi Pak. Dipinangkani Mas Sutri. Ya panggah dipinangkani. Karo dadi ya kayake kepenak iki ya Mbah Bayan. Oh. Ya. Ha he. Iya Pak Kirun gek pae. Ha he iya. Bar ngene Pak Kirun. Pak Kirun ketuk. Ora, iki kok kanca-kanca bradul ya jaran ngono iki. Apik. Ayo arep ketut. Ayo.
cipta budaya jaranane oe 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 Pak Mirun monggo mriki lho Pak Mirun baju kuning siapa yang punya ngono apa piye ngono apa piye ikarane ayo bangun nekane yuk makan mangat megat bujangan mong kalia kiprah terus nyadokan gunang reang kanyoto gawe gembira lo ayo kan ayo mbak penyapa mbak oh iya iya ayo dur oh yo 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 lang lang cepet suale ora cepet tonger oh yo iya yo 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 la ya yo kira ya rotok banter la iya terus setunggal bawa setunggal menika sampun katuraken dening para penonton sedaya ingkang sampun sami rawuh senantiasa niki wau musime radi Jawa Mbah Astu mboten dadosaken pepalang dening para dulur-dulur para penonton Dik Dava katuran pinarak wonten siang menika niki saged bergabung kalian Turangga Cipta Budaya. Cipta Budaya, monggo monggo. Nah, tak lupa Mbah Astu iki mau dalam rangka tasakuran ulang tahun Cipta Budaya yang ke-52. Mas Dava terima kasih rawuhipun. Moga-moga Jawa menika ndadosaken napa nggih rezeki. Krana niki pun dangu niki mboten Jawa Gusipun Kota Tulungagung tercinta. Dados senantiasa niki jawahe mandhap mboten dadosaken pepalang anggenipun suka parisuka sesarengan kalian Cipta Budaya ingkang dipun sesepuhi dening panjenengan Mas Isbandi. Lan uga niki wau dipun sengguyung Mbah Astu dening para sesepuh
dari Cipta Budaya. Pembibit. Bibit-bibit. Dari Cipta Budaya. Sesuk 50 tahun kas kaya Eko Kondo, kaya Mas Bob ku ya ngono kuwi. Ya kuwi generasine. Generasine sesuk ning kaya Ica dan kawan-kawan. Niki mau ya ana sesepuh ingkang nenggani Pak I, Pak Kus. Pak Kus dereng nyangoni kula lho niki wau ya. Niki sing nggih barengke jenenge sapa Mas sing bareng sing sepuh niki Cipta Budaya ki? Kondur. Bayan wonten. Nggih. Pak Tumijan. Oke. Iki termasuk sesepuh Mbak Asu. Sampeyan ojo sesepuh ya Mas. Aku ki ya sinomane awake dhewe. Dhewe nom-nomane. Lan ugi iki mau wonten panjenengan Pak Mirun. Siap. Wis muga-muga sedaya diparingi sehat panjang umur. Pak Mirun, Pak Jupri, lan uga panjenengan Dik Dower, Mas Nari Jombor. Mas Dower niki mau hadir rawuh. Ya Allah suatu kehormatan matur sembah nuwun Mas. Sejatine ya ngene Mbak Astu. Jane kanca-kanca ki meng amburadul ki ya nganggur. Oh iya. Pengen digawakne gamelan jangkep. Tapi krana iki mau niat hajate kanca-kanca Cipta Budaya ki klasikan. Jadi mohon ngapunten ingkang kathah nggih dulur-dulur. Memang dipun sengaja kita mengambil temanya klasik lawasan. Mbak Astu. Nggih. Iki mau wis ngaturke Mas Sepongbok karo Mas Kondom. Heeh. Mbak Billy niki mau ya karo ngaturke panjenenganipun Pak Slamet selaku pilih sepuh, Mas Sunda, Mbah Jarwo. Nggih matur suwun. Krana niki lek nek hujan iki nggih mboten wonten saged dipun selaki. Nggih. Krana niki kemarone wis dawa banget. Wis dawa dadi iki memang ya wis wayahe. Ya iki apa meneh bulane dianggepnya udan iki minangka berkah ya Mas. Betul. Nggih. Oh, ugi niki wau derek nyopo ada yang menyimak melalui live streaming saking Surabaya. Dan juga saking Sumatera. Matur sembah nuwun. Matur nuwun. Kersa nggih. Nggih. Kalimantan Setunggal. Oh, Jakarta sinten? Ada juga ada. Iki mergo ya live streaming ki dadi ki seluruh dunia bisa menjangkau Mas. Untuk part berikutnya peserta dengan nomor dada. Kok nomor dada gitu. Nomor sekawan menika. Iya wis papat porong iki mungkin. Setunggal lagu. Doa ini, iki mengurung nembang belas iki. Urung nembang? Urung. Ya karo doa ini ben nembang mau dhisik kono ya. Iki ya termasuk generasi muda Mbak Astu. Sing saka campur sari seneng guyon. Oh nggih, matur nuwun. Karo Dik Susi iki mau Dik Susi ana pepalang. Jadi enggak bisa rawuh. Batal. Dik Susi menika simbahipun sedo Mas Kudu. Dadi ya mohon kesabaran ya. Sedaya kemawon nggih. Nggih, menika monggo Dik Aini dipun caosi langgam napa monggo. Ya berhubung kanca-kanca Cipta Budaya mohon bersabar. Kranten niki radi Jawa Mas Agung matur nuwun rawuhipun kanca-kanca GB Audio saking Turangga Giri Budaya. Barang. Oh nggih menika kagem pecinta Cipta Budaya. Ada iki Mbak apa Mas? Mas Dinar. Halo Mas. Mas Dinar, selamat siang. Selamat siang. Keluarga besar Cipta Budaya. Oh, matur nuwun. Engko anu Mas ya. Iki tak aturi langit mendung kutha Ngawi aja lali engko transfere. Nomor rekening di bawah ini. Ini juga termasuk donatur dari teman-teman Cipta Budaya. Oh siap. Nggih, nomor rekening kula tetep. Nggih, matur suwun Mas Dinar. Sugeng siang. Matur sembah nuwun Mas Dinar. Monggo Babayan. Pak
Minangkani pamundhut saking Mbah Bayan. Ya. Langit mendung kutha Ngawi Mbak Astu. Yo, sik ini ben goleki lagu. Ayo le Mas Jambor. Matur gunging panuwun Mbah Bayan. Kagem Mbah Bayan. Mau terope ya kagungane Mbah Bayan. Dalan iki biyen nate tak liwati nalikane langit mendung kutha Ngawi nurit jroning ati saben liwat aku ora bisa lali tak olati isih kaya rasa lengon yen katontan tanpa pagut katresnanku rinenggut pur bening pasti budaya biyen nate tak liwati sasarangan Gogon channel Sony dan juga Mas Momo, Mas Denny Narutama menika wonten Mbah Kayin syukur yang channel matur nuwun. Matur nuwun kanca-kanca Kusuma Putra rawuhipun Bagu Tulungagung. Asa Bantara kok Bagu. Bisa lali. Tak olati isih kaya rasa lengon yen katontan tanpa pagut katresnanku ring nenggut
pasti. Matur nuwun Mbah Bayan. Matur nuwun Mas JB. Alhamdulillah menika wau setunggal mawa setunggal sampun katuraken dening para penonton sedaya nggih. Mbah pilih niki wau pamundhut saking panjenenganipun Mbah Bayan niki sing duwe terop Mbah Astu. Matur suwun pun dipun bantu terope. Teropipun. Dados wonten siang menika senantiasa niki rada grimis. Sing penting terope aman. Aman jaya. Sing joget iku ya aman. Aman jaya wi malah telus sih wis malah iso kening. Ora apa-apa. Ya sing unik ki awake dhewe ya kaya ngene iki mau. Lek biasane lek di panggung ki wis hal yang biasa. Iya. Tapi ini luar biasa. Loh, mikirku ya Mas Sutris, mikirku malah kaya jaman dhisik terope ku kain sing pelangi sing lho. anu kae tengahé digantung iku. Iya. Mutha ya sing mutha. Sing mutha iku. Mikirku malah ngono. Ndahne apa mau nganggo ngono kuwi mung sidamu ya apa. Lan iki ya diaturke dening kanca-kanca Kusuma Putra Mbak Astu. Sing saka Sabutara ana siang iki ya uga rawuh derek-derek nyengkuyung paguyuban Cipta Budaya. Iki mau dalam rangka ulang tahun yang ke-52. 52. Dadi iki wis 52 tahun. Oh, iki umure bapakku. Setengah umurku iki sik kurang 5 tahun. Setengah umurmu. Iki lagi. Iki telu iki siapa? Telu iki kok arek nek bedane. Iki arep macak wong telu. Iki ana Mas JB karo panjenenganipun Mas Slamet karo sisine Mas apa iki jenenge? Orang kono, orang Mas Paryo ngono kok. Mas Ipan. Mas Ipan matur suwun. Nggih selaku donatur-donatur dening kegiatan Cipta Budaya para sesepuh, pinisepuh lan ugi panjenenganipun Mas Bandi, lan ugi Mak Ini ya Mbak Astu. Iki diaturke uga matur gunging panuwun. Iki kang sampun paring papan saka kalenggahan. Khususipun dening para penonton pun kuciwa. Niki namung ulang